wabarakatuh. Kirang kompak. Yang belakang mana suaranya? Sepindah maling nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, wilujeng dalu kangge masyarakat Dusun Tanjung, Desa Temuireng nggih leres. Nggih, lan wilujeng dalu ugi Bapak Kepala Desa nggih mriki wau. Nggih. Nggih wilujeng dalu ugi Bapak Kepala Desa ugi perangkatipun, ugi bapak-bapak panitia wilujeng dalu matur sembah nuwun sampun ngrawakaken Lutruk Buti Wijaya nggih. Kalih matur sembah nuwun kangge sabu sedaya yang ada di depan, matur sembah nuwun. Nggih, kula kalian kanca-kanca badhe ngaturaken pasugatan gending-gending manis campur sari semoga Kang Mas bagi lagu Koyo Jogja Istimewa. Goyang bareng bersama Budi Wijaya. Rasane koyo mangan
Kurang ya. Nggih, wilujeng dalu Mas. Wilujeng dalu ning menok. Nggih. Waduh. Wonten pinten iki cacahe? 6. Nah Mas. 6 orang. Lengkap niki. Alhamdulillah. Nggih. Iki no ngaturaken matur sembah nuwun. Nggih Mas. Dene punaka kula mungkin mon perdana nggih pentas boten. Oh niki perdana. Nggih dusun mriki pokoke wis. Dusun mriki. Mboten nate dah. Mboten nate sik ing kula. Tahun ngajeng nang maling nggih Pak Bu. Insyaallah. Oke, mantap. Nggih. Nggih, kalau wau tembangipun ning menok sampun ngaturaken. Nggih Mas, kaya kuthaku Jogja. Istimewa. Nggih. Nah, sama dengan kutha pundi niki wau? Desa pundi? Tanjung Istimewa. Istimewa, nggih. Penontonnya juga istimewa. Nggih, penontonnya nggih istimewa Mas. Mantun Jawa tetep alhamdulillah membludak niki. Nggih, niki wau. padat sangat. Langsung mewono nggih. Saged request saking Mbak Nani ingkang dipun suwun. Napa Mas? Air bunga ini. Air bunga ini. Anake air hujan iki mau. Mawon. Nggih. Yuk. Ugi saking Lambangan wau nyuwune ayang-ayang. Ayang-ayang. Sebelum minangkane pemburutan diparingi kesempatan panjenengan Bapak Panitia. Nggih. Ugi bapak-bapak panitia menawi ngersakaken lakon semonggo niku bapake yang batik-batik. Nah niki. Nggih niku kadosipun mempersiapkan semua Monggo, Pak. Mas. Nggih. Monggo kasih supun. Pun boten usah niku pun minggah 1 2 3 4 pun. nyampe. Nggih. Tidak melihat. Ketua panitia niki. Nggih. Monggo Bapak. Sebelumnya ini panitia ingin mohon untuk minta waktu Oh buat iya. surprise. Monggo panitia. Niki Ayo. harus niki. Monggo jeneng. Yuk. Mumpung ada kesempatan. Kata banget anggota panitia ini. Nggih, alhamdulillah Mas. Monggo direspon. Nggih. Engkang disuwun apa Bapak? Royal mawon Pak, pokoknya pun tayub Pak. Yang mau pun tayub ngoten. Waduh. Bahtera cinta sing dijaluk Mas. Gak iya. Nggih boten napa-napa. LBWC tampil beda, wonten musik juga wonten gamelan. Nggih. Campur. Tetep saged nggih Mas nggih. Nggih. Ojo cacan dangdut, jaranan ae iso no. Nggih. Ibu, siap. Monggo. Semangga. Oh nggih. Monggo. Pundi kula onjokno, Mbah? Jadi kayak kembali bersama Budi Wijaya. Ada telewong tiga. Agak hei. Lagi karepong.
kasih Mas Dewo. Asik. Mah. Yang di belakang digoyang kembali ya. Terima kasih. Beredar sang bumi mengitari matahari. Merangkaikan waktu tahun-tahun berlalu, namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah, baur dalam cinta. Berlayar bahtera mengarungi samudra. Merangkai tujuan nun di pantai harapan. Ayo kok goyang lo. Dan gelombang yang datang menimpa takkan merubah keluhan cita-cita. Padamu nakoda ku tampilkan cinta. Bawalah aku bahagia. Ya. Beredar sang bumi mengitari matahari. Merangkaikan waktu tahun-tahun berlalu, Namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah, baur dalam cinta. Berlayar bahtera mengarungi samudra. mencapai tujuan nun di pantai harapan. Sawer mah. Sing buri. Indonesia. Wadrok. La la la, baby Jelly. Badai dan gelombang yang datang menimpa takkan merubah haluan cita-cita. Wajai bang. Asik. Padamu nakoda ku dapatkan cinta. Bawalah aku ke pulau bahagia. Beredar sang bumi mengitari matahari. Merangkaikan waktu tahun-tahun berlalu, namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah, baur dalam cinta. Berlayar bahtera mengarungi samudra. Mencapai tujuan nun di pantai harapan. Wow, Santa Bang Bahtera Cinta. Oke.
Tambah malih Mas Yono. Mbak Male yang diminta apa? Yang Pertemuan Mas, pertemuan. Ora apa-apa main Bapak panitia yang dipahami itu Nggih. dangdut kok. Nggih. Maaf, kerinduan Mas, kerinduan. Oh, kerinduan. Wis bertemu akhirnya rindu. Nggih. Nggih, monggo kerinduan. Nah, pripun? Terus lagi pertemuan Om. Kerinduan sang tebal sampun meluncur. Ada sana aloi. Betapa hati rindu pada dirimu, duhai kekasihku. Segeralah kembali pada diriku, duhai kekasihku. Aku juga rindu Aku juga rindu kasih sayang darimu. Segeralah kembali pada diriku, duhai kekasihku. Semoga kita dapat berjumpa lagi seperti dahulu.
Nggih, pripun? Gantian ya. Nggih. Oh, Minta nggih. maaf, ini hanya untuk pelepas lelah Nggih. kemarin. Nggih. Ngasih Gantian. kehormatan. Nggih, matur semanuwun Bapak. Gruke Pak Sri Derajat, arang-arang nek munggah. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun dari Nggih. anggota panitia. Hati-hati mawon Dugaan jeblok lagu, no. niku. Nggih, no. Nggih, Mas. Monggo dipun pinangkani niku wonten ayang-ayang. Ayang-ayang dulu mawon. Ayang-ayang. Nggih. Nggih. Oke, Ben Aura Campur Sari kembali lagi. Nggih. Kalau kan dangdut. Semonggo. Request dari penggemar setia Lambangan Nggih. yang diminta ayang-ayang. Nggih. Untuk Umi Kenti yang dibawa, sabar dulu Umi. Nggih. Heeh. Aku terima, heeh. Pokoknya Budi Wijayanya, Indonesianya. Selalu matchingnya. Waranggono dengan Andelewung, Andelewung gak deh. Iya, Wiro iya. Pradogo. Yuk, Andelewung sampun siap. Yuk, sikat ayang-ayang. Di goreng Budi Wijaya. Masih tetap bersama saya. Siapa lagi kalau bukan saya? Dan tetap bersama saya. Peteng rasanya hati kangen sekimpia hanyalah aku tresna kok nganti tresnan iki yes sliramu rati akoni arep tiga tresnan iki yen to aku sliramu rati akoni senajan dunya ra bisa nampa bakal tak joko lan nulung kepisah bengkang kuoso kang mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan kang mas musti kane ngati dungoku siji tresno iki abadi duh dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula ampun kula lampun tresno datan kandhat saking cupu karewangi tapateni saire tresno kang suci kasunyatan nyataku sliramu isih nyawiji. Masih bersama Budi Wijaya. Ayo Andelewung para tunangan. Terima kasih. Tetap bersama sayanya, jangan dibulinya. Kang mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan kang mas
Bang Ayah. Lama nggak dipakai. Aku paling aja dibully loh. Kak. Sebangun pangudhutan dari penggemar setia Lambangan. Nggih. Yuk, pripun wonten request? Nggih niki mau menawi Bapak Ibu Kepala Desa ugi Bapak Polo Nggih. menawi ngersakaken lagon monggo. Bapak, Mas niki mau wonten panyuwun saking penggemar. Nggih. Nyuwune bojomu tak siliye. Lah, akeh sing setuju. Nggih. Nggih pun supir no. Nggih, Mas. Ini yang diminta air bunga ini. Oh nggih, ugi umi kendi Mas. Nyuwunin apa? Nyuwune santri pekok. Oh, Kali pedi wau. masa umi pekok gak waras-waras. Yuk, terima. Nggih, yuk satu tembang bojomu tak pinjemi terima. Monggo semoga. sikat. Yo. Jika marah-marah lagi di Jaya. Ada THC Audio, terima kasih. Telepon hati galau. Aduh. Bojomu sesuk tak siliye. Yene penga ora tak gelekne, tak
Nggih. Mas. Nggih, kula ningali waktu niki. Nggih. Mas niki diken ngaturi Bapak Polo kalian Bapak Lula. Oke. Bapak Polo. Pundi niki piyantune Bapak Polo monggo Bapak kula aturi minggaten sasana panggung Budi Wijaya. Nggih, monggo. Pundi? Bapak Polo ini sing pundi to? Ket wau kula dikengken nimbali tapi mboten munggah-munggah wonge. Satset. Lah nggih. Ayo Bapak. Ah niki menawi. Bapak Lurah pundi? Nggih langsung sekalian. Oh puter niku, mawon, nggih. nggih. Ngapunten waktu niki sampun dalu. Nggih, Kalau Mas. mau nunggu hujane. Nggih. Jadi waktu ini tersita kali sang hujan. Mas. Siap. Nggih yang diminta pupusin nelongso. Nah, monggo dikasih mik. Pupusin nelongso. Kene ngopo sikapmu saiki wis beda niku to? Nggih. Nggih, pun monggo kasih mik bapake. Nyabat apa? Sekarang sudah beda. Kasih mik. Nggih niki bapaknya yang Pupusin menyanyi. nelongso. Lah nggih pupusin. Mbah. Monggo yuk telewu. Nggih. Geneng apa sliramu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentingke wong liya Rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Sesuk ning jero dodo anjing lara ati ning kepiye meneh kowe wong ngandungi ojo selak batinmu marang kananmu kanas pupus rasa tresnamu. Putusan Kang Mas ya. Cukup sakmene. Iya. Apa iki satenane takdirku sing jawabe sliramu beda ati beda lambe. Paribasan ranggat lintang ing angkasa kowe tega gawe lara marang tresno
sing jawabke sliramu beda ati beda lambe Wes kadung mati rasaku Kemais lungamu Tangis benci Kemilangan sakurku bari basan rangga lintang ing angkasa kowe teko gawe lara marang tresno Iki wetengku Pilihani wong tuaku Asapurane Yen gawe loro hatimu Sepurane Yen gawe loro hatimu Ya Jos Matur suwun Bapak kula dusun suarane apik banget no. Nggih, Mas. Jelas iku sering karaoke. Ya nak jroning sira kudu luas padha. Nggih. Durasi waktu kita bagi waktu niki sampun dalu mangke pinangke wonten acara budaya Bedayan Sekarsari. Yuk, Nggih. tinggal satu lagu mawon. Tinggal satu lagu Mami Umi Kenti monggo. Nggih, tiwas tak copot. Nggih ngapunten. Semangga Yuk. santri pekok. Kok gak waras-waras. Lah nggih. Ya monggo. Bekah. Untuk Mbak Nani mangke ten bedayan nggih. Oh nggih. Monggo yuk trimo. Semangga. Mbak terakhir santri pekok. Bareng Budi Wijaya Ahai Wasek juga Ada Adis. Senggol dong Buat apa? Susah itu tak ada gunanya Buat apa? Buat apa? Susah itu tak ada gunanya
Pripun niku. Biasa saya Bapak Ketua Panitia niki wong pusat iki kok bingung aku Lah memutuskan. nggih. Mohon Nggih, Nek. maaf. Mas Juragan niki wong Nggih pusat. niki mboten Pripun? kenging dipengake Eh Mas. monggo ya. Napa Bapak? Ini apa itu? Penghormatan panitia untuk Yeah. undangan ya. Oke. Untuk Pak Kepala Dusun Tambarjo. Ini kan cuma satu kesempatan aja. Minta izin satu aja ya. Pak Kepala Dusun Tambarjo, Nggih. Pak Kepala Dusun Temuireng, Oh. Pak Mantan Kades Bapak Derajat, Bapak Kades Merayu, Bapak Pardi, untuk ini kesempatan satu saja Pak, ini penghormatan panitia terhadap undangan. Nggih. Nah itu Pak Pardi atau Pak Bajuri, monggo Pak Kadus Tambarjo, Pak Kadus Temuireng, Pak Anang. Monggo Bapak. Nggih monggo Bapak. Lebih cepat Waktu, lebih nggih. baik monggo. Waktu Nggih. sampun mendesak niki. Semonggo Bapak. Untuk ibu-ibu ngapunten nggih niki. Terus malih niki Bu nggih, sabar mawon. Mas Yayu, monggo untuk gabung. Nggih monggo Bapak. Mas Yayu. Ini donatur kami. Oh nggih. Satu lagu mawon nggih Bapak. Nggih. Tidak bisa dinyang lagi. Ngapunten. Mas. Nggih. Nggih. Yang diminta Lintang Asmara mawon pun. Nggih. Lagu pamungkas. Nggih. Pripun Mas? Nggih, siap. Ya Monggo monggo dulu. Lintang Asmara. Bapaknya sendiri yang menyanyi. Angel wis. Ngapunten. Siang pangkara ratri mung eling manis sing ati bisa anduweni marang sang yang sunami
juga yang bareng-bareng lagi Budi Wijaya THC Audio sawer dong terima kasih Bapak. siang ora tring eling manis sing ati setyaku bisa anduweni marang sang yasulasri Rasa kangen hangim putih lintang bulan dadi saksi upayane datang belenjani janji supaya mukti supaya Leo Saverdo terima kasih lagi wong ayu tresno mungkin ayo tombo susah jroning batinku wong bagus antepno rasa atiku tresnaku tulus jroning kalbu senajan tresnoku nambah senadyan nyawa oncat saka raga yen tresno rapi sedih disana yen tresno rapi sedih Wow, matur suwun terima kasih. Sewatene saya kok boten awal-awal mau to Pak. Kita mangke pinanggih malih wonten Bedayan Bedayan Sekarsari. Ya langsung sesat mawon nak dirimu monggo. Kula aturi pantunan. Ubur-ubur ikan lele. Cakep. Wayaku jaran le. Wih, lo. Ya.
Ayo manis maraati yen sinawan pindho widodari ande ono dulu bocah ayu seputo jenengmu Yo. Rada seksi Banyuwangi Loketi saya merangkati Kawan rondo tertuli aku tresno rondo Banyuwangi Budi Wijaya lho iki. saja sih
Hei.